10 loh. Motor. Pak ini nyerot tau ya nih. Golden Star. Golden Star. Sing arep sing buri Mustang. Ya Mustang kowe. Nah, enak lakone. Lakone enak, lakone. Mustang. Mustang. Wis gawe wisan. Wis gawe totok kan. Mau nyitak mau. Pak totok kali ya, Mbak. Jajan ndok nenek. Yo, nyek dot rek. Ayamku iki kok ayae anu kulo. Oh. Sedarai. Ya Allah. Pak ning kali lho. Sampai nang kali bingung lho. Yo oh, pombake bayi yo oh, pombake lho. Sampai kandas ya? Kandas ya. Isyuh. Oh, pombok air yang adung. Oh, mbak. Mbak itu tak wana, mbak. Maradona malah cepet kuning. Enggak. Paling dingin. Daru. Enggak ketok sih, Han. Oh. Janda muda. Janda muda ini. Oh. Janda muda kayaknya. Kau nak cek? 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 Kau